Lah apa? Kok kita malas ngono? Nganu yo, nganu. Nganu, nganu. Nganu apa? Masa awakmu gak ngerti yo? Biasae lek wajahe culo malas ngono ada dua kemungkinan. Lek gak duwe-duwe yo wetenge luwe. Iya, bener ya. Wetengku luwe. Lek duwe, duwe gak? Duwe sih. Yo lek ngono ayo tuku mangan ae. Aku lagi pengen mangan chicken noodle soup alias mie ayam. Tapi duitku cuma 2.000 ya. Aku cuma nggawa duit 10.000 tok. Waduh, ya apa iki ya? Sebulane culo. Dino iki aku gak iso traktir awakmu. Ya apa terus? Wes coba ae tuku mie ayam. Sopo ngerti gelem ngedoli masih 20.000. Ya wes lek ngono, ayo coba tuku mie ayam. Halo arek-arek boys, mie ayam merek. Ayo mampir ke Nerek. Ayo mampir. Ayo mampir. Ayo mem. Ayo mampir ke Nerek. Sekali-sekali makan-makan rek. Masuk kumpul-kumpul terus. Kumpul-kumpul. Yo maksudku iku rek. Tumben kok iki sing bakul mie ayam gak caikin. Kok malah Mas Dava? Gak apa-apa rek. Iki aku belajar entrepreneur sejak kecil agar besok besar jadi pengusaha. Pengusaha apa Mas Dava? Pengusaha ayam semesta. Apa ayam Mas Dava? Pesen mie ayam 2 Mas Dava. Oke siap. Pakai sawi apa gak? Pakai dong. Dikasih ayam apa gak? Oh ngerti aku iki. Jangan dikasih ayam Mas Dava. Lah terus? Dikasih ke kami aja biar kami yang makan. Lo pinter iki boyorek. Atene tak jebak. Kok meleset he? Oh tidak bisa. Jenenge ayam lek boys. Ya jelas pinter lah Mas Dava. Hehehe. Pakai ceker apa gak? Pakai. Oh yo sih mono. Wah porsi mie ayam ceker. Enteni diluk yorek. Tapi aku tuku 2.000 tok oleh gak? Yo oleh lah. Wah pedagangnya apik lek. Jiwa entrepreneurnya tinggi. Tuku pilo ae dilayani. Lek aku tuku 10.000 Mas Dava. Boleh 10.000 berarti oleh spesial dari mie ayam. Sip berarti lek. Ya wis enteni dulu ya rek ya. Iki rek mie ayamnya. Wah boys lek pelayannya cepet banget. Gak sabar lek pengen ngerti rasane spesial delil mie ayam. Astagfirullah kok mie ayamnya ngene. Ya iki sing jenenge delil mie ayam rek. Sik mending awakmu ya. Tonton iki mie ayamku. Masuk ngene iki jenenge mie ayam cekel. Lho yo iki mie ayam ceker harga 2.000. Mie ayam cekere bakule. Santai aja kuna. Waduh yo enak-enak nonton YouTube. Lah kok paketanku entek yo. Wah yo bodo lek. Iki aku lagi nonton dong Mas Dava. Lah kok mantep video e. Kamu isplas yo. Yo apa iki nae? Apa rek kok enak-enak? Mesti lak muncul lah iki. Lek ono sing enak-enak. Iki lo Mas Dava, paketane awake dhewe entek. Gak iso internetan lek. Lo santai rek. Aku duwe solasi. Sulasi. Susilo. Alah. Solusi woy. Solusi. Yo iku maksudku rek. Yo apa lek awake dhewe nang warunge caikin ae. Saiki warunge caikin ono wifi ne. Wah, mantap iku yo. Awake dhewe pesen ngombe es teh sak gelas ae. Mali ngono wifi-an sak katoke. Ide bagus iku lek. Yo wes, langsung bedas aja lek. Selamat datang rek di warung Caikin. Penjualnya ganteng, wifi-nya kenceng. Iki arek-arek boys pesen apa rek? Es teh sak gelas cak. Terus? Wes ikut tok cak. Gak pesen liane mana ta? Gak cak, wes ikut tok ae cak. Moso arek telu kok ngombe es teh sak gelas? Jenenge ae sahabat sejati cak. Siti akeh ya dibagi-bagi. Oh ngono ta rek. Ya wes lek ngono rek, ditunggu dulu ya rek. Iki rek, monggo silahkan diminum es teh. Oke cak, suun cak. Sik cak, password wifi ini nang kene apa cak? Pesen mangan sik rek. Waduh, kudu pesen mangan sik rek, ya apa iki? Pesen sing paling murah ae rek. Pesen sego putih, sak piring cak. Sego putih tok? Iya cak, sego putih ae. Sego putih tok. Gak atik sayur apa iwak ta? Gak atik cak, sego putih tok. Mosok yo enak rek, mangan kok cuma sego putih tok. Awake dhewe iki lagi poso mute cak. Mangan sing putih-putih tok. Bocil jaman now aneh-aneh ae rek. Ya wis lek ngono, enteni dulu ya. Iki rek, monggo silakan dinikmati sego putih e. Iya wis suwun, Cak. Sik, Cak. Password wifi nang kene apa, Cak?
pesen mangan sih, Rek. Waduh, Rek, kok sik kudu pesen mangan mana ya, Rek? Kurang larang paling senane mau. Ya masuk akal sih. Lawang awake dhewe cuma pesen sego putih. Ya wis, lek ngono, Cak. Pesen sing paling spesial, Cak. Sing paling spesial ya, Rek? Iya, Cak, sing paling spesial nang kene. Apa menue? Sing paling spesial larang lho, Rek. Sak porsi 50.000. Menu apa ku, Cak? Kok larang ngono? Indomie goreng spesial pakai telur, Rek. Ya Allah, Cak. Sing nae. Masa Indomie kok 50.000? Lho, jare pengen pesen sing paling spesial, Rek. Lek gak gelem ya gak apa-apa, Rek. Ya wes, gak apa-apa, Cak. Pesen sak porsi ae, Cak. Oke, siap. Enteni dulu, Rek, ya. Iki, Rek, monggo silakan dinikmati Indomie spesial pakai telur. Ya wes, Cak. Suwun, Cak. Sik, Cak. Wes wet wifi nang kene apa, Cak? Pesen mangan sik, Rek. Loh, ya apa sih, Cak, iki niki? Kok pesen mangan maneh? Iki mau kan mes pesen sing paling spesial, Cak. Paling lalang. Pesen mangan kok terus. Loh, ya apa sih, Rek? Wes wet wifi nang kene iku wancene pesen mangan sik, Rek. Iku lho, tonton tulisan nang kono iku, Rek. Loh, alah, gak ket mau, Lek. Ngerti ngono gak usah pesen mangan. Cese, asline iki aku ya wis ngerti. Ana tulisan password wifi nang kono. Masalahe, meskit mau tak coba, kok gak iso nyambung internete. Loh, iya ta Mas Dafa? Ngono ya sampean kok meneng ae sih Mas Dafa? Iya, Rek. Maksudku mau aku takon password sing anyar, Rek. Soale password nang tulisan iku wis kadaluwarsa, Rek. Iya kan, Cak? Saiki password anyare apa? Anu Rek, iku passwordnya gak ada luar sare. Iku gak nyambung soale ancen gurung bayar internet bulan itu, Rek. Sepurane yo, Rek. Santai aja aku nang. Wah, ulang boys kon iku culo. Coba aku sih. Ya. Hala podo ae. Kon yo mleset ngono. Coba aku maneh. Ya. Hala, gak tepak maneh culo. Loh, Rek, tulisan apa, Rek? Kok ketoke asik ngono? Iki lho, Mas Dafa, tulisan nempel pisau. Ketoke asik, tapi iki sangat berbahaya lho, Mas Dafa. Justru aku seneng, Rek. Tulisan sing atek bahaya. Aku kan selera pemberani, Rek. Wah, buaya, Mas Dafa, Lek. Iki tulisane atek pisau, Mas Dafa. Jadi yo kudu hati-hati. Sini, Rek, coba sih. Coba sih. Ini nyoba aku. Sampean lempal ae pisau e, tapi kudu tepat sasaran. Gak oleh meleset. Hati-hati lho Mas Dafa. Iya yo, Rek. Santai ae, Rek. Siap yo Mas Dafa. Siji. Lolo. Telu. Ya. Woi, mantap iso tepak e. Yo iya lah, Rek. Aku kok. Mana Mas Dafa? Siji. Lolo. Telu. Ya. Wes, tepak mana, Rek? Yo iya lah, Rek. Aku kok. Suangal Mas Dafa iki. Mana Mas Dafa? Siji. Lolo. Telu. Ya. Mantul, Lek. Tepak mana, Lek? Lah, terlalu mudah iki, Rek. Aku pengen sing luwih menantang. Aku iki kan selera pemberani, Rek. Apa, Lek, sing luwih menantang? Aha, aku duwe ide, Lek. Ya apa? Lek aku ngadeg nang papan sasaran. Mas Dafa, lempali pisoe. Kudu mancep nang papan sasaran. Tapi gak oleh kena aku ya. Lawol culo iki bahaya iku. Wah, menantang sekali. Aku suka. Gak usah ae, Lek. Tulinan sing gak berbahaya ae, sing biasa-biasa ae ngono lho. Ke iki boyo iki. Jaman saiki kudu sing menantang. Ben iso viral. Terus mlebu podcast Jadi Kol Busel. Tapi kan iku kan nganu culo. Nganu-nganu apa? Suwen. Ayo culo, ndang siap-siap. Aku gak melo-melo lho, Lek. Santai ae yo. Kan bagian apa-apa ae. Gak usah wedi ya. Siap culo ya. Ya wis, Lek. Sak kalep-kalepmu wis. Siap yo. Siap iki. 1 2 3 Ya. Aduh, Lek. Mancep nang awakku, Lek. Lek. Ya apa iki, Lek? Waduh. Gawat iki, Lek. Gawat, Lek. Gawat. Ya apa? Gak apa-apa ta iku culo. Gak apa-apa apane wong wis jelas ana pisau mancep nang awake culo ngono kok. Pala iki Mas Dafa. Waduh ya apa iki ya? Jale selela pembelani kok malah nangis e. Kudu tanggung jawab iki Mas Dafa. Ya apa iki lek aku di penjara. Aku rek cilik lek.
Sik. Iki pisau mancep tapi kok gak metu dhewe, Lek. Aku lho gak apa-apa, Lek. Loh, kok gak apa-apa? Ternyata celo iki sakti, Rek. Yo jelas gak apa-apa lah. Untunge kok dibalik kaosku iki ana odading. Odading maneh? Odading maneh? Episode odading terakhir iki, Lek. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Suun yore, okay, wis belum nonton? Okay, jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore.